Ya mana semangat. Mak, aku arek garing wae arek teles mah. Wis do ora kompak kok aku mah. Wis do Kang Senan, engko nek Tati Naja ngono. Terus kayak motong. Tanggung jawab loh dari bintang tamu itu. Lah nek kono ora kompak. Kan Kan aku dimintain tolong. Aku kan ketok jelek. Dimintain tolong. Le minta tolong piye? Yo kono cepet dirayu sik ngendang. Sing ngendang. Amah Sing ngendang elek. Liyane. Wambene ora. Kowe sing ngendi sak. Lah nembus apik nun sewu kanca-kanca wiyaga. Ngono lho. Oh nggih, nuwun sewu kanca-kanca wiyaga Madang Kara. Iki kok jenenge Ora Madyang. Lah? Madang. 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 Ramadang. Semaput. Kula dipun jengleng kados Elisa nggih. Sing dikersane piye? Ngen balungan to intine? Hah? Ngen balungan to sing penting. Nggih. Sing mak jreng lho. Piye? Balungane kon piye? Sing jelas, kalau tetep ora muni neh. Balunganipun. Balunganipun muni mak jleng. Siap. Jelas nggih? Nggih. Coba, tadi dulu dande. Enggak. Siap ya Mbak Tatin ya? Siap. Oke. Yuk coba, kayak ngendang, yuk. Kompak toh? Jos toh, Kompak Madang lah. Kara kok ya. Kan sesuai perintah. Jos. Mak. Lah jaremu kan mak jleng mau. Asline nganggo drum, nganggo kabeh iki kabeh nganggo mak jleng ngono lho. Oh, nganggo drum. Ora nganggo wadah kacang. Ditabuh. Hah? Ditabuh. Hmm. Oh, ditabuh sing piye? Sing rame, sing rancak, sing rame. Ya sing rame ya kena. Oh iya, sing rame toh, yo. Rame. Dicucuke, kowe apa wae panjole turuti, Mbak. Iki Tatin. Ruti ra turuti ya. Gaglek. Nah, yo sing rame, yo. Tadi lu dande, yo. Bos, luar biasa kreativitasnya. Boleh su. Konjong gembol tas ki lho, Mbak. Rang gembol tas gitu loh. Iki piye to? Wis sesuai lho. Ora kompak kok. Aja bali. Kowe arep mulih apa wis bayaran? Wis. Wis toh? Wis. Seneng kowe mulih lek wis ngono kowe ora. Lisa wae mah aku cukup. Waduh, Cukup kemayu. dengan Ki lho. Mas, untung aku ora semaput lho, Mas. Lah. Nek aku semaput sapa sing arep bopong? Nek iki le bopong mah orang ini ya, Sa. Pacitan, Mbak Tatin, yo. Glut. Pacitan palarke, Mas. Oh iya. Wah, dan iki Balas iki dendam. Mbak Alisa dapuk dadi Arjuna ya toh. Mbak Tatin dadi terenggiling. Masa terenggiling, terenggiling garing glundung-glundung. Yo. Piye ki? Lewat dibong ini piye? Tak tolong ya. Terus, nek ya. Tatin arep sumo. Iki apa wis jurus apa? Kata melompat. Oh, kata melompat. Wis jurus apa? Kepiting, mencapit. Suwe masuk.
Wah, jan iso korban bokong mesakne lho kuwi ora. Aku sakit, Mas. Iya. Piye nambahke nendi? Kualisa nganggo lah nganggo ngene iki. Ora aku ora nganggo kuku, nganggo ngene iki. Ora lho, Sa. Monggo Pak sing badhe ndamu. Malah ditawakne wong ora. Panas udan. Parian boten iki. Parian. Ayo. Ana sing wis latihan kok ora parian. So, wis ket iki mau lho jejer mau wis golek parian. Iya. Saking pundi? Mbak Lia no, Mbak Lia no. Mbak Lia. Jalan-jalan Jalan-jalan ke alun-alun. Ke alun-alun. Warga lembeyan wetan mugi tansah guyub rukun. Allahumma amin. Mbak Triastuti. Ayo. Kakak Gisel. Semangat dong. Menyang ratan. Menyang datang. Tabrak truk. Ampun to. Lara nyawang dalan. Kula pengene ditabrak kali Mas Edi. Ya, Mas Edi. Mas Edi. Mas Edi. Lihat saya Mas Edi. Langsung isi Aduh, banget loh. Mas Edi coba yang mana Mas Edi? Elisa, Mas Edi. Yang ngirit. Bukan. Mas Edi, tolong saya direbapi Mas Edi. Sebentar saja. Oh, arep apa ono laur mengeng. Mas Edi, ayo Mas Edi. Isinden Sambil berdiri Mas Edi. Ayo. Iya. Dicoba Mas Edi. Pariamu iki rampungno sik, oh, Mas Edi. Parian wis njaluk Si Pak direbapi Yoyo, sabar to Pak kondang. Yoyo. Mhm. Sabar. Mano neno, piye mau? Iya. Kematine. Tintingane rebab. Saya mendengarkan rebapannya Mas Edi itu hatiku terenyuh sekali. Nanti kalau pulang sama saya ya Mas Edi dulunya. Heeh, cah loro numpak truk. Menyang ratan Mas Edi. Terus aku ngatang-ngatang Mas Edi. Ya ampun, ngatang-ngatang. Alah. Sebentar Mas Edi. Kurang enak Mas Edi, kurang mengalun-alun gitu Mas Edi. Ya, yuk sedikit lagi Mas Edi. Ayo, iki dadi tenang, wis serius. Mboten Pak, kula ngatang-ngatang niku pados bakul, Pak. Lha nggih kula kan panen bakul gabah. Nggih. Menyang ratan, aku ngatang-ngatang. Semoga semua warga Lembehan Wetan semuanya panjang umur, mugi-mugi semuanya tansah paring keberkahan. Allahumma amin. Sampun Pak Yaya. Ya. Rene Sinden nemu ning ndi to Pak jenengane? Hah? Nemu sinden ngaten iki tuh neten pundi? Ning Mbak Ben. Mboten kula pindah-pindah. Iya. Nggih. Matur suwun. Iya, Mbak Tuti. Nggih. Ya Bekasi. Ha, nggih. Tuku wedhus Waduh, Wah, urung arep korban tuku wedhus kan. karo tuku telur puyuh. Terus Bojoku bagus. Muga-muga ora wayuh. Mau Allahumma amin kok sing insyaallah. aku rawani janji. Lah saiki aku ya pancen setia kepada panjenengan. Ning besok, lusa, bulan depan, tahun depan aku kan enggak tahu. Semua itu kodrat dari ilahi, ya toh. Bener Bu Kesi, tidak tahu. Jenengan juga tidak tahu. Besok kalau mau kecantol sama yang lain juga nggak tahu kan? Iya. Oh. Nggih Mbak Tatin, Nggih. kula kecantol ning gampang kok. Tak kecantol karo Ndorim bae. Malah aman musuh kuwi. Allahumma amin. Wong ya
biogane jan. Diajeng, diajeng. Ah, iki. Mangan ketan dicampur apem warga lembeyan wetan mugi tansah ayem tentrem Allahumma amin. Ya, Mbak Bir kita cerdas-cerdas kabeh ya. Wis browsing nang Google tuan. Ayo. ketemu mantan pas tuku timun warga lembehan wetan mugi guyub rukun Allahumma amin. Ya nang, ayo nang. Nginden nang aja mangan ae ora. Ayo. mainan Apa? mainan Oh, mainan. Terus? pakai terong Aja. mainan terong ndak boleh toh Ndak boleh mainan terong. Aja terong. Golek mainan liyane sing kaya terong. Timun kek, gambas kek, ngono lho. Kok wiyaga sing do padha mbayangke do guyu to iki. lah mau timun pun Mbak Birgita kula tak terong Oh iya. Tapi Ongko pitulasan itu loh Pak yang buat itu apa? Nah, lomba iya atau kan. masuk- Oh, ngene. oh ya Mbak Ngerti. asosiasi iya. mainan Heeh. pakai terong Terus warga lembean wetan tansah guyub rukun gotong royong Allahumma amin. Matur nuwun untuk terong. Ayo. Dijempoli dhewe ya piye. Ayo. Ya Umi, ayo. Ayo. Iya. mantan Matane ngopo? gandeng karo wong liya Aduh, sakne guling mesti kowe. Salah kowe aneh-aneh. oh napa to Pak niki mari ana Lah ya gur omong kok ki ayo anak. mantan Kan gandeng karo wong liya Sakno. mugi-mugi sedaya warga lembean wetan mugi-mugi bagya mulya Aja kakean mugi-mugi ya. Lah mugi-mugi pisan tok ngono. mantan gandeng karo wong liya mugi-mugi warga lembean wetan pinaringan bagya mulya Iya. Allahumma amin Inilah PAUD Ar-Rahmah. Ya. jawab dhewe. Iya. Ayo ngadeg meneh. Ayo, Mbak. Wis Nah, ngadeg, Mbak. oh. Wes, nih. Oh. Nano. panas udan panas lengaleng sepi gunung Satim. Hoi. Atatin. Nadyan wadan sarata Ngetan kali kulon masuk
terima kasih. Nggih. Gumyak luar biasa. Mbak, iki jebul dawuh saking panitia ugi wonten bintang tamu pelawak.